Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad amma ba'du. Balik maneh ing pelajaran basa Jawa perdana kelas 6 SD Al-Falah Surabaya. Tetap semangat lan tetep gunakake basa Jawa. Nggih, sinau bareng-bareng basa iki kudu dilestarikake. Nggih. Piye kabare bocah-bocah kelas 6? Mugi-mugi sehat sedaya nggih. Amin. Nah, sakniki wulangan 1 pelajarane Jaga Lestarine Alam. Kadene 3.1 mengenal, memahami, dan mengidentifikasi teks informasi yang diperoleh dari berbagai media berbahasa daerah secara lisan lan tertulis. Dino iki kita bakal sinau basa Jawa ngenani menika teks informasi. Ayo padha digatekno saat ustazah nerangno lan ojo lali disiapake piranti nulise nganggo nyatet informasi sing ana ing video. Nggih. Oke, sing dibahas yaiku teks informasi. Teks sing wujude lisan bisa juga wujud tulisan utawa gambar. Nah, wujude teks informasi yaiku nomor 1 teks narasi faktual, nomor 2 teks deskripsi, nomor 3 teks persuasi. Nah, iki ana penjelasan maneh. Teks narasi faktual yaiku tuladani teks pawarta pengalaman pribadi lan profil tokoh. Nggih. Jadi, teks berita, pawarta iku berita, pengalaman pribadi dheweke lan profil tokoh sing terkenal. Nggih. Nomor 2 teks deskripsi yaiku teks gambarake. Teks kang ngandharake niku asline menjelaskan, jelasake samubarang apa anane, jelasno apa onoe, bisa terus barang lan bisa apa bae sing dadi lesan. Lesan niku kaya ana wektu, tempat, wong, nggih, keadaane. Terus sing ketelu teks persuasi. Persuasi yaiku isi lan penjelasane ngajak-ngajak. Jadi isine ku ngajak, ayo padha hemat listrik ing omahne dhewe-dhewe. Ayo hemat banyu. Ojo dientekno. Narik kawigatene liyane. Nah, narik perhatiane. Kawigatene iku perhatian. Liyane. Yakinno, yakinane lan dayan. Lan liyane. Yo. Tes niki sampun disinaoni sadurunge kelas 6. Ustazah ulang maneh supaya padha ngerti. Sakniki fokus ing teks pawarta, persuasi, slogan lan iklan. Ana 4, yo. Identifikasi titikane teks informasi ana 4 yaiku pawarta, persuasi, sesanti utawa slogan, pariwara utawa iklan. Teks pariwarta. Teks pawarta yaiku teks menginformasiake kabar anyar utawa kedadian sing lagi dumadi. Lagi kejadiane langsung. Nah, jelasnone ngandharake jelasno. Jelasnone secara fakta. Fakta iku yo faktane ana sing wis dilakokno. Nomor 2 ana sing ing media cetak utawa elektronik. Media cetak iku yo ngerti dhewe yaiku nang buku apa nang berita lewat video.
Isine pawarta sing lagi dadi bahan omongane masyarakat. Dadi iku sing lagi kok bahasane sing saiki lagi viral. Tapi virale kudu ana faktane sing bener ya. Tuladhane contohe teks siji banjir bandang lan longsor Trenggalek. Iki ana ing buku paket kaca 3 lan 4. Halaman 3 dan 4. Teks pawarta banjir bandang dan longsor Trenggalek. Iki bener-bener terjadi, bukan viral ya. Bener-bener terjadi ing Trenggalek. Iki terjadi ing Trenggalek Selasa tanggal 16 Agustus 2016. Bau sastra iki apa? Kamu sing gampangno kanca-kanca kabeh gawe memahami ukara ing cerita iki, wacanan iki. Nggih. Lanjute, teks persuasi. Teks persuasi yaiku karangan sing isine ngajak utawa narik kawigatene, narik perhatian, manggari bawani, iku mempengaruhi lan nyakinake sing maca. Jadi iki ku gawe ngajak utawa mempengaruhi. Basa Indonesia mempengaruhi ya. Teks persuasi duweni ciri wujud ganjarane iku isine ngajak, terus ngelingake, mamerake lan nawakake nggih, nawakno. Tuladhane teks keloro ngopeni banyu sumber panguripan ing buku paket kaca 5 halaman 5 ya. Iki ngopeni banyu panguripan. Banyu wujudake sumber panguripan makhluk sing urip ora bakal bisa urip tanpa banyu. Iki ana kamuse gawe ukara-ukara sing dereng dipangerteni. Lanjute teks sesanti utawa slogan. Teks sesanti utawa slogan yaiku ngajak lan ngelingake. Ciri-cirine gunakno bahasa kang gampang lan menarik. Isine ukuran sing duwe isi nyemangati utawa semboyan. Iki ing buku paket negor sauwit nandur 100 bibit. Negor sauwit nandur 100 bibit. Nang internet iki saja jaga awake dhewe lan keluarga sekarang virus corona COVID-19 nganggo cara iki. Yo. Terus ijokno maneh kanggo masa depan bumi kita. Metukno omah adoh cedhak kudu nganggo masker. Ayo wis dadi pangkulinane kanggo ngumbah tangan nganggo sabun. Sabun iki gawe ngresiki kuman. Lanjute, teks pariwara apa iklan. Teks pariwara yaiku iklan kanggo mamerake lan ngajak supaya dideleng ku didelok ya. Didelok, dituku lan diduna. Jadi dituku gawe dhuwit lan dipergunakan. Teks iki duwe ciri-ciri gunakno bahasa kang gampang dimengerteni. Duwe nilai ukuran-ukuran jadi ono sok dituku ya. Iklane contone kaya iklan sabun, iklan handphone, iklan panganan lan sak panunggulane masyarakat. Sak liyane ya. Tuladhane contohe teks papat ing buku paket kaca 7. Iku pariwara iklan sabun diteliti rakyat ramah lingkungan. Dera. Iki ana ing internet. Bintang 7, bejo teko, angin lunga. Iki ana nutrisi apik kanggo baja-baja kang aktif iki ana susu. Terus iki ana segere ra ana sing bisa ngalahake. Ing buku paket kaca 7 iku ana tanda tentang ing papan isen-isen sing cocok karo ciri-ciri teks informasi. Ana latihan soal, ayo digarap bareng-bareng ya. Ana pernyataan isine karo wujute. Iku teks informasi ana papat pawarta persuasi, slogan utawa lan iklan. Isine prawis nyata, kejadian nyata.
iku pawarta persuasi slogan. Jadi terjadi ya, kalau slogan juga terjadi. Jadi kalau kita menanam nandur kembang bakalan ora banjir, temenan. Terus nomor loro ajakan. Nomor selanjutnya ya, jadi ajakan. Ajakan itu pawarta dudu informasi tok. Terus persuasi slogan iklan iku ya mengandung ajakan. Pamer iku duweni iku persuasi tok, sing liyane mboten enten. Dayani iku memotivasi supaya semangat nggih. Iku dayani iku sing duwe slogan utawa sesanti. Terus ngelingake iku persuasi lan sesanti. Nomor loro wujude ana paragraf karo ukara. Lah, sing paragraf iki ana pawarta karo persuasi. Lanjute ukara iku sing duweni slogan lan iklan. Iki ciri-cirine. Nah, tugasnya yaiku ngerjakake soal ing buku paket halaman 8, soal 3 lan halaman 10, soal 1 karo 3 diupload ing Google Form. Diwaca pirintahi ing Google Form nggih. Kepriye bocah-bocah wis paham kabeh nggih? Saiki wektune sampean, yen sampean ana kangelen gawe sinau basa Jawa iki isok ditakokno karo ustazah utawa wong tuwa. Cukup sakmene wae. Ojo lali dikerjakno soale. Semangat diwaca teman-teman. Ustazah cekap mawon. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.